Alhamdulillahirabbil alamin. Yang pertama dan yang terutama tepuk tangan yang meriah untuk PG Rejo Agung Baru. Dungane piye, Mak? Pulang kampung neng Surabaya, semoga PG Rejo Agung tetap jaya sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Kelakon sowan meneh nduk ana ing PG Rejo Agung. Iya. Dalam rangka tasakuran tutup giling ingkang ditindakake ratri iki ya, Mak. Bener kepara nyata. Mula wis dadi tekad lan niate PG Rejo Agung Baru ing Kota Madiun menjadi industri berbasis tebu yang unggul dalam persaingan global. Ngono ya, Mak. Kejaba saka kuwi misine wis jelas, meningkatkan kinerja terbaik melalui pencapaian produktivitas berorientasi kualitas produksi, pelayanan pelanggan prima, serta menjadi perusahaan yang memiliki komitmen tinggi terhadap kelestarian lingkungan, melakukan langkah-langkah inovasi, diversifikasi, dan ekspansi untuk tumbuh berkembang berkelanjutan. Ngono ya ya. Mak, apa to sebabe kok pabrik gula iki tetep dilestarekake nganti Ripalungguhan iki? Ngene ya, Nduk, manut sing ndak ngerteni, pabrik gula mempunyai nilai sejarah dan budaya yang penting di bidang industri era kolonial di zaman dahulu. Kuwi bab sejarah. Ana meneh manfaate ya kuwi sebagai pengembangan dan pelestarian pabrik gula, berkontribusi dalam upaya swasembada gula demi ketahanan pangan nasional. Ya, penanaman tebu dapat menyerap CO2 sehingga mencegah erosi tanah dengan akarnya. Juga mendukung pertanian untuk mengurangi limbah sehingga tebu menjadi tanaman yang multifungsi dan ramah lingkungan kono. Kaya ngono kuwi. Mula gandeng Ripalungguhan iki hasil dari PG Rejo Agung
melimpah ruah, insya Allah kebak barokah. Nyatane ini sejarah capaian yang sangat luar biasa, prestasi yang sangat hebat, karena Giling tahun 2025 mencapai hasil yang tertinggi selama Pikir Jagung Baru ini berdiri. Ngono ya Mas. Mula bengi iki terus wayangan meneh. Sing jenenge wayangan tumrape Pikir Jagung wis dadi adat, wis dadi tradisi, wis dadi budaya kok no. Sing jenenge petani tebu kelawan pabrike ora bisa pisah karo wayang. Mergo sing jenenge wayang kuwi salah satu tontonan kejaba iki tinggalane para luhur sing kabeh duwe kewajiban nglestarekake. Angka loro kanthi nanggap wayang ini adalah tontonan yang tentram dan tenang. Ya, angka telu ya kuwi perputaran perekonomian. Sing entuk rezeki lantaran Pikir Jagung ki wayangan ora mung dalange sindene lan pengrawite, ning uga tukang terop, tukang genjot utawa tukang panggung, sound system klebu ingkang dodol ana njaba UMKM. Klebu para kadang-kadang sutresna budaya nadyanto sore mau udane ngerjeh ora rampung-rampung ning bareng wis terang nyatane sing kepareng rawuh pirang-pirang lan aku wis miteni marambah kaping-kaping lamun to warga masyarakat Madiun adalah promotor lestarinya budaya wayang di Indonesia. Ya mak ya bener kepara nyata. Luwih dhisik ngaturake panuwun marang panjenengane ingkang kepareng rawuh wiwit sore mau nenggih Bapak Wali Kota Madiun, nenggih Bapak Dr. Andes Haji Maidi SHM MMPD ya Mas. Ya mergo biasa karo panjenengane nyatane Kota Madiun saiki apike kaya ngono, endahe kaya ngono, resike kaya ngono. Ya apa wae mapan ana Kota Madiun. Upamane awake dhewe urung dikapangarengake karo Gusti Allah, tindak ana tanah suci nindake umroh, ya manasi dhisik latihan dhisik ana Kota Madiun nang kene wis enek Ka'bahe. Iya to, kaya ngono. Hebat luar biasa. Mongko ya sing neng Arab utawa Mekah kono dadi rebutan sapa sing ora kepengin ngambung Hajar Aswad neng Kota Madiun ya wis ana. Ya jare Hajar Aswad kuwi biyen resik putih ngono kuwi mergo kuwi watu swarga. Ning gandeng kalepetan dosane menungso mula ripalungguhan iki dadi ireng. Ning ngene nduk, nadyan kaya ngapa lan kepiye aja mak nggih guyon, aja mak nggih dolanan. Sing jenenge wong wadon apa nek aku dadi wong keluarga duwe bojo sing ayu pamane. Iya. Mongko ning tembung Arab kono ki ana tembung ya kuwi sing kuning lan resik utawa merah. Kuwi kena diarani ya kuwi ya Humairah. Kuwi artine ya kuwi kuning kemerah-merahan. Yen nyeluk bojo ngono kuwi wah sing wedok mesti seneng. Istriku ya Humairah. Ngene mesti sing wedok seneng mergo putih kemerah-merahan. Aja peh bojomu ireng lek menira terus Hajar Aswad ki aja. Ya ngono kuwi. Hebat Bapak Wali Kota sangat luar biasa. Lan uga mbok menawa kepareng rawuh Bapak Bupati Kabupaten Madiun Bapak Hari Wuryanto SHMAK ya kepundhene awake dhewe sing ngayomi marang kanca-kanca Madangkara. Bener kepara nyata, muga-muga Pak Wali lan Bapak Bupati tansah pinaringan sehat, amanah penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Pak dan Rem Kota Madiun, Pak Dandim Kota Madiun, lan uga Direktur Utama PPPG Raja Wali 1 Bapak Danianto. Bener. Direktur Produksi PT PG Raja Wali 1 nenggih Ibu Nanik Sulistiawati. Ya, Jenderal Manager utawi Pak GM PG Jagung Baru Bapak Imam Nur Salamet.
Mboten katalumpen dumateng mitra petani tebu Pinggir Jagung sumrambahipun sedaya para staf karyawan Pinggir Jagung mboten katalumpen ingkang tansah berkomunikasi kalian kula nenggih Bapak Samsul ya selaku panitia. Kula sak kanca ngaturaken panuwun ing tanpa upami. Ya bener kepara nyata. Pripalungguhan iki ngaturake sing klasik luwih dhisik no. Ngono. Upamane aku tak nyuwun sinom parijata marang Ibu Sukesi Rahayu. Ya. Tembang menika dipulaturaken minangka tandha bekti kula dumateng pepunden kula nenggih Gus Mamang lan ugi sumrambahipun para kiai alim ulama ing kota dan Kabupaten Madiun. Mengkono. Monggo Bu Kesi Rahayu dipun aturaken sinom parijata kunjuk dumateng para pinisepuh. Dipulaturaken dumateng pepunden kula Bapak Yuswanto sekalian Ibu Radio Madya FM karo Mas Yoga barang. Sing nalika sore mau aku sowan diampirake ning Radio Madya FM. Ya, perlune mbok menawa panjenengane kangen wayangan meneh, sing tak arahne saurunge poso malah ngersake badhe. Iya. Alhamdulillah mikil ayem. Sehat selalu Pak Yus. Mbah nuwun. Monggo Bu Kesi. Dipulaturaken dumateng para pepunden senior seniman ing Kukuban Kota dan Kabupaten Madiun. Ya, mligine katur dumateng Bapak Haji Muhammad Safirun. Sugeng lenggah ning dalem monitor Kuntabi Channel. Ya, ora kersa rene, kersa ning pas menyuro. Ya. Ora apa-apa wong panjenengane iki remene ning lakon. Ya, sembah nuwun. Monggo Bu Kesi.
sadurunge telas sinom monggo Bu Kesi kula caosi wanci anggenipun mengucapkan selamat sukses dan doa terbaik untuk keluarga besar Pikir Jagung Baru. Monggo Bu. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng keluarga besar Pikir Jagung Baru yang pada malam hari ini mengadakan tasyakuran tutup giling Pak Dalang. Mugi-mugi setiap tahun hasil selalu melimpah ruah dan bertambah, para petani semakin sejahtera, para pejabat dan masyarakat juga saling bahu-membahu. Akhirnya seluruh masyarakat Indonesia kebutuhan gulanya bisa tercover sepanjang masa. Amin, ya Rabbal Alamin. Telasnya Bu Kesi. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya. Awake dhewe sakonco madangkara sowan komplit ya yo. Malah ditambahi bintang tamu ya kuwi Cak Julang CS. Wah ya. Lan uga sing dinteni karo para generasi Z lan uga para mak-mak warga masyarakat ing kota dan Kabupaten Madiun. Siapa lagi kalau bukan sinden yang lagi viral naik daun, mahal harganya, Niken Salindri. Wah, ayo ngomong. Yo nduk nggih gugah semangat sak urunge aku ngaturi Cak Julang to Mas Julang. Kowe tembang nggih gebrak swasana Niken Salindri. Ya.